Sri Tinon langening pamyat busana sutra maneka warna renggeng manik kencana retna bra bandera layuku mitir sinrang pandra sing maruta sirna kumaraning wiyat mantyam kumlebeting dwaja Suprasta kayu kang kaprapal puspita panjraing siti kathah-kathah piwulane Narendra Dwarawati marang Keng Yoga Prunan Gatotkaca parikedah golek ngelmu malang guru ngaji marang para kiai minangka daya pikukuh piyandel urip ana jagat mercupada sing akeh godha lan pangrencana anggeblas bablas ngambah ngawang-awang kemulan mendung aling-alingan mega sambung dongeng tunggal ceritane nenggih ingkang wonten pertapan Wukir Bidada ya pertapan Sukari Nembih lenggahipun Sang Resi Seta denadhep para candri ajar pamengger putut manguyu jejanggan angler siswanipun kang wayah Gatotkaca arep-epeh angika padha kekuwunge hanalai
Warisan Mahayakti sawusnya semedi mungging percabaan dangudenyo aningali aningali wijiling sesangka saking kraning ngaradi karnan tiasira halon hangandika Wastaba mina pregantil buntut wisa putuku ngger wong brengos wong ganteng Gatotkaca adon tak awit caket saya tak raketake aja nganti tumpang suh nampa pangandikane kakimu ngger Gatotkaca Kanjeng Hyang Seta boten kirang prayoga suwanipun Kang Wayah kula Gatotkaca ngaturaken pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepodo Eyang Panembahan gedening panarima kena tak gambarake nggone bekti marang guru bekti marang kiai ngajeni karo para pepundhen wong tuamu kabeh genep tata kramamu ngger Gatotkaca Kanjeng Hyang nggih ya mung pengestune Eyang tampan ana tak pujekake dadi bocah sing utama sing bener sing becik sing lempeng kula pundi donganipun Kanjeng Hyang iya kejaba ingkang mengkono ngger wis ana 3 candra suwene 3 sasi suwene kowe ngadhep ana pertapan ora tau mingset ora tau obah nek pinuju bengi lingsir wengi tak cedhaki kowe ora nindra kowe ketap kedhit kaya milangi usuk kaya wong gegeden pengalamun klisikan nggonmu nindra wancine dahar karo cantrik kowe ya ora dahar disedhane unjukane ya utuh unjukane ya utuh Gatotkaca iki apa beda unjukan kene karo negara Ngamarta kene anane wedang putih banyu bening bejo-bejane teh saring teh tubruk mbokno gane ngono kraton kowe seneng nganggo unjukan nggo anget-anget mensen literan nek panjen ngersake mengko ditokoke bocah cantrik aduh Hyang babar pisan wa Prabu Dwarawati ngawisi kula boten kepareng tumindak mekaten boten kenging tepa tuladha Hyang kula mboten kemawon ora gelem mboten wela dalah njur kowe duwe karep apa ngger duwe karep apa gandengan cek dewasa kowe golek remaja putri calon dadi pacanganmu ning bapakmu ora gelem lamar nek duwe pacangan bapakmu ora gelem lamar mengko kakimu sing arep nginang jambe sore tak dodoke lawange anak lurah anak Demang apa anak bupati aku sing sago mbandani kula dereng remen emah Hyang ya durung kula tesih remen momong awak tesih kirang sak kamu kawisipun Kang Wayah kula pun Gatotkaca sing kok goleki apa kula nderek ngaji kalian Kanjeng Hyang Seta kula nderek merguru kalian Kanjeng Hyang kadawan menapa kula nderek minangka tambahing daya kekiyatan pangatos-atos Kang Wayah kula pun Gatotkaca welah golek loro ora nemu telu golek papat ora ketemu songo dipamari putri ayu ora seneng daharan enak ora seneng unjukan seger kok tolak sing kok senenge ngaji karo golek ilmu mekaten yang bagus
Yen mengkono ngger utu kula maju kene nggone sowan. Tak kandhani ya ngger. Piye? Ngelmu ki ana werna-werna. Ngelmu werna-werna, ana ngelmu abang, ngelmu kuning, ngelmu ijo. Ana ngelmu putih, ana ngelmu ireng. Endi sing kok pilih? Bebasan kowe duwe tangan kiwa, tangan tengen. Tangan kiwa kowe nyekel madu. Sing kiwa nyekel racun. Inggih. Nek ora ngati-ati sik kok umbe apa madune apa racune. Ora iso beda-bedakake, nggih, ora iso bedakake. Leripun kados pundi patrap dawuh ingkang mekaten Kanjeng Eyang. Ngelmu ireng lan ngelmu putih. Ngelmu ireng kuwi karosan, katosan. Dipedhang ora pasah, dilinggis ora nangis. Dibedil ora njondil, mengukus. Inggih. Kuwi bangsane ngelmu ireng. Inggih. Kowe bisa ngilang dikeroyok wong sedesa. Merucut ning tutupan nganggo godhong lumut janji isih ana banyu netes. Kuwi welut putih, ora kelakon bakal ketemu. Inggih. Kowe seneng wong wedok, ora kelakon ditampik. Ngelmu pengasihan. Jaran goyang Semar Mesem. Menika wonten ngelmunipun. Mulane wong kaki-kaki duwe bojo perawan. Wong nini-nini duwe bojo isih bocah Joko Kemalakala. Kuwi ana ngelmune. Seneng kowe kuwi sing kok gayu. Mboten Kanjeng Eyang, mboten. Ana janur disulap ketoke dadi ula. Kertas dadi dhuwit. Kowe ya seneng. Piring suwung ditutupi nganggo mori dibuka ana dombundel karo duke. Kuwi ya ngelmu kasar, kuwi ngelmu karang, kuwi apus-apus. Eyang sanes menika ingkang kula padosi. Sing kok goleki minangka piandel gesang kula, kulit kula tesih tipis. Dawuhipun mau Prabu Kresna, mandeng aja nganggo mripat ning mandeng nganggo ati. Nek mandeng nganggo mripat kalingan godhong ora ketok, nek mandeng nganggo ati kalingan taun ngerti bener lan luput ala lan becik. Aduh, ngger putuku Gatotkaca putuku ya. Yo tak kandhani ya ngger. Iya. Kowe tak bengen tak wejang. Ning ana pitukune. Pitumbasipun menapa? Tapa raga pitung perkara. Tapa raga pitung perkawis. Iya, menapa kemawon. Tapa netra, tapa grana, tapa lathi, tapa talingan. Inggih. Tapa asta, tapa suku, pungkasane tapa dakar. Werdinipun tapa netra. Aja kemelikan kowe nyawang wong ayu sing dudu kewajibanmu. Aja nyawang kowe nyawang wong bagus sing dudu tekmu. Kuwi godha, kuwi godha. Inggih. Tapa lathi. Lathi. Kowe ngucap barang sing becik, aja ngucap barang sing apik. Kowe mangan aja nganti mangan racun. Yen nganti kowe dah racun, lebur tanpa dadi wurung dadi menungsa kowe. Dadi menungsa, wurung kowe dadi satriya. Awit latimu kuwi ya ucapmu ya patimu. Mati saka tembung, mulya saka tembung. Inggih. Yen tapa netra Eyang. Netra wis tak kandhake tapa grana, angka 3, tapa grana. Ngisep. Aja ngisep barang kang ala. Ngisep barang sing becik, ngisep barang sing apik. Inggih. Tapa talingan. Talingan kanggo ngrungokke. Inggih. Kowe aja jengkel nek dirasani ala karo kemulane. Aja nesu nek dicacat marang kawulane. Awit kudu disaring. Oh, kae Lenacat pancen aku sing salah. Lenacat kae sengit karo aku, kudu kok saring bener lan luput, ala lan benere. Iya mekaten. Lajeng tapa asta. Asta kuwi tangan. Kowe sing entrengan.
Ning aja nganti seneng colong jukuk sing dudu darbeke. Entrengan tetulung sing tanpa pamrih, tetulung kang tanpa milik, ikhlas batin lan lahire kuwi tapa tangan. Iya. Menawi tapa suku. Le mlaku sing ati-ati, aja nganti ngidak geni. Aja nganti ngidak ri. Inggih, tegese wong urip lakune kudu sing ati-ati. Ngumpetke bondo negara konangan mlebu gedhong mesi. Ganggu bojone liyan konangan. Kejaba kewirangan kowe dihukum malah dadi suarane akeh wong cilik nyuraki karo kowe. Inggih. Ingkang pungkasan tapa dakar. Tapa dakar. Dakar kuwi aurating menungso. Aurating menungso. Iya. Ora sak dengah kowe ngetokake banyu suci, banyu bening. Yen nganti banyu bening kurang hati-hati ngger, kowe bakal cilaka, kowe bakal bilai. Oh, kuku sing dupa kumelun ngening kentiasang ngabagi. Oh, kawengku sagung jajahan nanging sangetangi kipi sagung lakoni sak saged-saged kula badhe budidaya. Bagus. Ana tunggale. Piye? Ora kena adigang, adigung, adiguna. Adigang kaya kidang dumeh banter jangkae. Adiguna kaya ula mandi wisane. Adigung kaya gajah dumeh gedhe tur mawa tlalih. Kowe sugih pamer bandane ngenyek karo wong melarat. Kowe bagus ngenyek karo wong sing cacat. Kowe ora kena. Menungso kanggo nanapes, kanggo nanapes. Saguh, sagah, nderek pone yang munggah langgar pamujan. Wis siram jamas sampun sumur pitu banyune bening kula dherekaken. Yen wis siram jamas saiki kowe kudu nganggo godhong tawa banyu bening. Maksudipun banyu bening sing wening nggonmu ngaji karo kiai, sing wening atimu ndereke pulange Bapak Guru kuwi pralambang. Iya, godhong tawa nirmala, aja nganti kenang penggawe Allah. Milik melok gendong lali. Tanganmu ingkang tengen. Astamimu tengen bareng karo tanganipun Eyang. Iya. Tampanana ngger mangkono Sang Resi Seta. Dubsanwanadi dhateng kang wayah Gatotkaca. Tapa raga pitung perkawis linampahan sagah madhep mantep kiblating panembah. Siram jamas sumur pitu banyu bening lambaran godhong tawa. Suket godhong ora kena krungu nggen nyemejang Sang Resi Seta kasembadan. Wujud nyalmu supit gunting manjing marang anggane Gatotkaca.
Kowe tak paringi rapal donga sepisan ora kena lali, nek lali ora kuat kanggonan. Wis apal? Sampun. Kuwi jenenge Aji Supit Gunting. Aji Supit Gunting. Iya. Yen kok watek ora ana barang atos, aja meneh watu wesi, kok remet lebur dadi awu. Inggih. Geni kok leboni dadi banyu. Inggih. Saguh, sagah. Syarate ora kena kemlungkung, ora kena pamer, ora kena sombong. Agama ngelmu apa wae nek nggo sombong bakal kewirangan. Makaten. Yo, kowe tak jajal wektu iki. Kae mburi ana Gunung Gamping. Wingking kula. Yo. Coba tamakno tanganmu. Bisa nglebur Gunung Gamping apa ora? Nggih, Gatotkaca matur sagah. Mangkono Dyan Gatotkaca kajajal marang Kang Hyang Resiseta ya guru sejati. Asta kanan kering den pusus epek-epek ngukus metu kukuse. Nrajang Gunung Gamping lebur dadi awu. Percaya aku. Gunung Gamping kok remet luluh dadi awu murup dadi geni. Menika berkahipun Kanjeng Hyang Resi ingkang pinter sanes kula. Nanging berkahipun Kanjeng Hyang bagus. Dialem ora gelem ki nek wong pinter kedunge jero banyune bening. Piye? Kowe ora ngerti nggih menapa? Pone Hyang arep dadi pendhita ning aku ulah tetanen. Aku nandur semangka. Eyang nandur semangka. Iya. Arep ora sepira gedene iki buah semangka. Pone yang sing nandur. Dawuhipun Kanjeng Hyang, coba Aji Supit Gunting tamakno karo semangka tandurane Pone yang. Aku tak ndelok kaya ngapa kasektene. Kula sepados ngejur semangka menika. Iya, yen ngaten Hyang ngina kalian Gatotkaca. Gunung Gamping watu kemawon lebur dadi awu lha kok meng semangka. Ya coba nyuwun pangestu ajur mangsa wrungaku semangka. Kula kewirangan. Piye? Semangka kula remet mboten menapa-menapa kula jotos. Mboten menapa-menapa Hyang. Kula kewirangan yen ngaten ngelmunipun menika mboten sampurna Hyang. Oh, putuku ngger. Bocah kok landhep dengkul. Lambe setumang tek kae Semarang. Aku ora ngandani, ora kena sombong. Ora kena kemangki lah kok mau kowe ngucap. Hyang, ampun mele kok ming semangka. Gunung Gamping lebur dadi awu. Lah kok ming semangka. Ucap ngono ku ora kena ngina marang sapa wae. Ngina kewan, ngina menungsa. Apa wae ora kena. Ucapmu disekseni karo jagat. Yen mekaten kula lepat. Luput ora ning ora bener. Piye, Hyang? Kanggo pituku. Menapa? 40 dina ora kena gepokan karo Raja Taman. Raja Taman menika menapa? Wong wedok ora kena singgolan gepokan karo wong wedok. Luwih-luwih sembranan. Saguh, sagah. Yen mekaten yang kepareng kang wayah kula badhe pamit. Piye?
wangsul wonten ngamarta dipun ajeng-ajeng Rama Werkudara Ibu Arimbi kangen kaliyan kula. Yo, banyu mili pandung aku sing ati-ati nggih nyuwun pangestu. Banget rasane ngatiku diwulang karo Kanjeng Eyang diwejang diparingi ngelmu. Kedung jero banyune bening Eyang Resi Seta duh pepundhen kula Eyang. Matur sembah nuwun piwucalipun Eyang Penembar Ibu Arimbi Rama Werkudara kula ingkang sowan Ibu. Wedok ijen ora ana kancane. Ngedang ana tengah dalan. Kowe bocah ngendi jenengmu sapa? Jagat Bendara pepundhen kula. Nyuwun pangapunten mbok bilih kula dipun mestani sembrono. Iya. Cah ngendi jenengmu sapa? Kula lare saking Bendho Garap. Saka Bendho Garap. Inggih. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Nami kula Endang Nyolowadi. Endang Nyolowadi. Inggih. Arep nyandi? Kula badhe madosi impen. Madosi impen. Apa? Madosi impen. Bocah wedok kok goleki slepen. Madosi impen Raden, kula ngimpi. Oh, ngimpi. Inggih. Ngimpi apa? Salebet ing impen kula pinanggih satria gagah naminipun Raden Gatotkaca tepangan kaliyan kula. Kenal ing ndi? Wonten pasar malam Petanan. Njur ngrika-ngrikanipun Gatotkaca remen kaliyan kula nggih remen. Malah gandengan tangan foto sareng selfie kula kaliyan Raden Gatotkaca. Piyayine gagah, ganteng tur bergas banget Gatotkaca. Lumayan iki. Iya. Njur piye? Kula jak mampir wonten griya kula dereng purun, piyambakipun badhe pek bojo kaliyan kula. Kula badhe madosi Gatotkaca putranipun Werkudara Satria Njodipati. Nek ketemu kula badhe swita. Kowe perawan apa randha? Kula tesih perawan Raden. Nek karo Klegen Wonosari nggih caket mriku. Iya. Ning tenan saestu nek ngerti Gatotkaca ya aku iki. Aku gak dados panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Duh, Raden gumun kok ganteng temen ganteng. Kok gagah gumun aku gumun. Perawan kok karo wong lanang gendel temen. Nuju kowe murahan. Mboten. Tenan. Inggih. Nuju ujulan saka Wonokriya. Apa ujulan saka pasar kewan Taman Winangun? Mboten Raden, saestu.
Kula nderek swita kaliyan panjenengan. Iya, tak tampa. Ning aja saiki. Sababipun aku agek nglakoni tirakat. Aku tak njaluk nomor HP-ne wae. HP-ne wae utawa di-WA. Sesuk tak goleki umam. Mboten Raden, monggo pinarak kampir sampun dumugi mriki caket griya kula. Monggo Raden, pinarak kampir Raden, pinarak kampir. Wah, aja. Ning kok ya eman-eman. Cah desa kok ya luwes temen. Inggih Raden, kula nderek panjenengan Raden. Monggo pinarak kampir Raden. Mampir rumiyin, monggo. Kula dherekaken kula sampun boten jajan golak Raden, monggo. Wong dikandhani aku agek perlu. Durung genep 40 dina. Mboten ngaten Raden, kula kangen. Ayo Raden. Iso Raden. Ayo. Ora patut banget aji dari jurik grup sepet gunting kuandang. Melayu-melayu kok gugup gagap ngopo. Madosi kenalan kula lare Bendho Garap. Naminipun Endang Nyolowati. Nek ketemu ngimpi kepingin dados pacar kula, dados bojo kula. Yo. Nggih. Sing dadi Endang Nyolowati mau aku. Aku nggodha karo kowe. Kowe tak godha dadi wong wedok sing ayu. Dados Kanjeng Eyang sing dadi cah wedok. Iya tujune aku ora gelem. Ora gelem ngopo? Kowe takon nomor HP-ne wae. Tegese atimu gowang. Atimu isih jomplang gare Gatotkaca. Duh, iya nyun pangapunten. Sing teguh marang panggodha nggih. Sawise entuk ngelmu saka guru, entuk piwulang saka kiai. Nembe kuwi kowe golek bocah wedok. Nyuwun pamit Eyang. 40 dina suwene. petis manis
ngaji punjul seprapat aku sowan ana Kedung Sari daleme Bapak Lurah Sarjana sarjana hukum. Sak kula wangsa kabeh. Tak cepetke tak sengkak-sengkakno karang pirang-pirang lakon 14 lakon dikukut dadi sewengi. Lakon riwayat. Iya. Iki gedhe cilik nggo ujian. Ngrangkum ning iso kecekel. Ramene ana, ingsine ana, piwulange ana, karmane ya ana, karma pala utawa karma pala. Mau nek ditung dung saiki nggone wong pinter-pinter. Pepundhenku nek isih sugeng panjenengane Rama Suharjo MS. Sing dek biyen ngasta ning penerangan. Wah, janus. Aku diparingi klip-klipan lakon penyebar semangat. Pirang-pirang lakon seprene tak simpen. Sing maringi panjenengane aku didhawuhi mayang darme Bapak Suharjo MS. Dek biyen iya. Lara untu ora iso ngopo-ngopo aku. Ditulungi diparingi godhong selembar kon mangan. Tak pangan tak lek godhonge untuku sing lara dadi mari. Jebul dong sari kene nggone wong pinter. Ora ming dong sari. Jeruk agung ki mbiyen sing ngrampungi geger Kabupaten Ngambal, Gama Wijaya, Kentol Gama Wijaya sing ngrampungi Mbah Glondong Jeruk Agung, putrane lanang sing jenenge Handaga. Aku ya duwe bukune babade riwayat Kabupaten Ngambal. Mula ora mokan nek klirong kene akeh bocah pinter-pinter prestasine menonjol. Dadi pegawe dhuwur. Coba maune ming kepala dinas saiki dadi sekda Pak Ujang. Saka ngendi? Klirong. Gantine coba Mas Sugiyanto saka ngendi? Wah, wis gudange wong pinter iki ya klirong kene iki kabeh. Wong wedok ki tenagane trampil ya ming klirong sapa? Bu Susilowati. Coba. Didik bocah-bocah ora ming anake dhewe, anake wong liya. Mula klirong ora ana desa sing kandas sak ngingsoring garis kemelaratan awit ana Bapa Maria. Ndak nganti kentekan lali dibacutke lagune. Dangdut ke
Jenenge tembang apa? Petis manis. Petis manis. Heeh. Kuwi prasemon petis manis kuwi jenenge kecap. Oh, kecap. Heeh. Penak banget lagune. Sing ngrakit Suwargi Dalang Kondang Semarang Bapak Narto Sabdo. Wah, petis manis. Heeh. Piye kok? Wah, lagu kok saru. Kok saru? Lagu kok petis manis. Kupingmu bosok. Petis manis. Sing bosok kowe kotis manis ngono. Lagu apa, Truk? Petis manis. Ngandel ora? Ya ora. Belah kotis manis. Apa, Truk? Kotis manis. Wah, malah kleru aku. Aja saru kok. Ora saru wong dagelan kok, Truk, lumrahe kok, Truk. Iya. Iki seni budayane dhewe gamelan ngene, Truk. Nggo lagu langgam kena, ndamdut kena, suket teki kena, sayang-sayang ya kena. Gamelan. Andek ngono bocah saiki karo gamelan do adoh. Sing salah sapa? Sing salah sapa? 17 Agustus 1945 Indonesia merdeka. Nganti saiki, Truk, 2019. Heeh. Presidennya gonta-ganti, menterinya gonta-ganti. Ning urung ana menteri kesenian, kebudayaan dan kesenian. Anane pendidikan dan kebudayaan, senine ketinggal. Kuwi, Truk, sing marahi, Truk. Mongko seni iki adiluhung, seni becik piwulang, pitutur. Meletik pikire Bagong. Saben-saben pertemuan aku mesti matur. Kudu dianake menteri kebudayaan dan kesenian. Iya. Muga-muga dadi penggaliane Dik Jokowi. Kok Dik Jokowi? Atuh aku timbang dheweke kok aneh men. Iya. Nek tumrap kowe piye, Reng? Nek aku le prihatin dudu kuwi, Truk. Ngopo? Perkara pilkades. Perkara pilkades. Ngrame iki masal Kabupaten Kebumen pilkades. Kepiye? Direwangi adol sawah. Direwangi nuntun sapi neng pasar. Keluhan batik, pit motor didol, utang bank. Minggu magang dadi kepala desa. Coba pikirin, Truk. Ayo mesti. Awet dadi orang yang terhormat, orang pertama di desa. Mulane direwangi dodolan apa wae, sing penting dadi lurah. Senenge dadi lurah, wong terhormat. Arep izin rame-rame sowan nggone Pak Lurah. Mantu sowan nggone Pak Lurah, tetakan, dangdutan, campur sarian, pengajian. Ya nyuwun karo Pak Lurah. Iki kursi aja dijagongi lho Le, engko golek Pak Lurah. Liyane wedange tim adem nek Pak Lurah kopi. Awit orang terhormat di desa nomor 1. Duwe gawe punjungan nak mengrayat biasa suwiwi gedange sak uler angger lurah piye segluntung pitike jadah ana dodol jenang alot ya ana punjungane seceting munjung-munjung Pak Lurah orang terhormat adol sawah adol pekarangan sing ngrubah sapa Pak Lurah ora ana tandane Pak Lurah ora iso. Mula direwangi dodolan iki kepengin dadi orang terhormat di desa. Calon dadi lurah. Wah, iya. Piye kok? Wong kepengin magang lurah ki wong seneng ngerkoso. Lah kok ngerkoso? Terus jajal wiwit bayi lahir nganti mati sing ditakoni lurahe. Bayi lahir Pak Lurah niku ngeden mboten duwe dhuwit gawa rumah sakit Pak Lurah sing tangisi. Lara ora duwe ragat pripun Pak Lurah? Heeh. Cah sekolah ora bayar SPP, utang Pak Lurah. Heeh. Kobaran Pak Lurah, kemalingan Pak Lurah, garongan Pak Lurah. Seneng dadi lurah ngono terus. Teren mati nom. Nek ana apike. Apike apa, Reng? Arep pidato iki engko Pak Lurah sing nyambut lho. Pak Lurah sing nyambut. Heeh. Njur diatur rokok, Ji Samsu rong pes. Pak Lurah kuwi senenge kuwi, Gong. Oh alah, Reng.
Wong magang kuwi wong bodho. Ah kok bodhone piye? Nek ming dadi Bagong biasa. Saben sedina sedia gula pasir 1/2 kilo wis cukup nggo medang-medangan. Ning nek dadi lurah dayoe akeh, paling ora pira. Gulane 2 kilo, durung kopi karo teh pacitane modar kok dadi lurah. Mula sing akeh nek wong dadi lurah kaya pitik nucuk bedah teliye. Nucuk ning malah kelangan duit. Entek 400, ngentek 600, nganti rampung 6 tahun duwite ora bali. Seneng dadi lurah ngono. Oh iya ya. Wah ngerkoso nek ngono dadi lurah. Mula kuwi kok senge dadi lurah nggo rebutan. Nek ngono timbang dadi lurah, aku milih dadi Pak Camat. Kok dadi Pak Camat? Pak Camat ki dhuwure Pak Lurah, pegawai negeri, saben sasi nampa bayar. Lurah dipimpin karo Pak Camat. Besok umur sepuh 58 pensiun, orang terhormat. Tindak pun di Pak Camat, mobil inventari. Wah, Pak Camat. Nah, timbang gue dadi camat, aku milih dadi bupati. Kok bupati? Bupati ngereh camat. Sak kabupaten. Tindak pundi Bapak Bupati, orang terhormat Bapak Bupati. Kowe bupati, aku dadi gubernur. Ngapa gubernur? Bupati di bawah gubernur. Awas lho, kok tak awasi le korupsi. LPJ-ne ora cetha, akeh duwe sing do nyimpang. Bupati kurang ajar. Iki Bapak Gubernur. Aku dadi gubernur, aku dadi menteri dalam negeri. Di atas gubernur, aku dadi presiden. Ayo sapa sing ngungguli presiden? Sapa? Aku dadi Gusti Allah. Oh. Wong edan suwe-suwe malah ngawur. Lho kuwi truk ditimbang untung rugine. Duit neng sak wis angrem seneng-seneng kok dadak diudal nggo magang lurah. Ngono lho, Truk. Mongko ming 6 tahun Truk nggarap bengkok rebutan. Sing rebutan sapa? Tim suksese botol aku njaluk sebagi. Aku njaluk seiring. Aku njaluk setengah baut tuku ya tuku ning sing murah. Ora ditulungi, awas kowe sejone maju meneh. Kuwi Truk. Ya wis. Iki ming sawetara awit wong mayang ki aja mbodhoni sing nonton ning minterke penonton. Nah, bener kuwi. Heeh. Ning ngitung-ngitung jam pira, Truk? Saiki, Truk? 3:30. Mongko jam 4 kudu bubar, delo meneh rampung. Heeh. Imami aku. Gendingan jogedan, bagus gendingan jogedan. Pasake karo genduk-genduk sing eneng mburi. Heeh, wah jan. Semangate sing mempeng temenan. Heeh. Bocah nom-nom kepiye kok, Truk? Heeh. Matur nuwun ditimbali dene, Truk. Ya. Ning arep dadi lurah Ngerkoso tak suwun ya besok Pak Sarjono maju meneh. Kapan? November, Truk. November. Ning ati-ati Pak Sarjono awit peraturan saiki seje desa entuk magang ning kene. Ana apa saka seje desa sing arep magang ning kene? Ana sing rasa-rasan, Truk, saka wetan. Saka ngendi? Saka Ngambal. Sapa sing ngegong? Ya ora kok sing ngegong. Mau rembugan karo aku seneng aku nang kene. Lah nang kene ndondon ning kono kidul. Kono kidul. Ono Soimah. Hah? Soimah. Hah? Ngedan. Ayo, Nduk, larase slendro. Larase slendro? Heeh, limpang wektu aja nganti lali. Oh, iya. Dibawane. Nek kepareng. Sing bawa genta-genti. Heeh. Saka Wanasaba kena, Purworejo kena. Sing saka Magelang ya iso genta-genti. Pemerataan. Ora sah rebutan. Heeh. Rukun Islam kok. Kowe ngerti nek cepet. Kang lima puniki. Oper persneleng.
sesama aja padha tinggalke oper persneleng 3 ya Rokan Islampu niku Ya. Sahabate kang angka siji Persnelang papat kang angka loro salat dene kang telu oper persneleng Ramadan nindakna poso papat zakat ping 5 ibadah haji kok dilarani mik 3 nembang bareng kabeh sing asta mik ya sing urung do nembang bareng cengkoke sing padha heeh diabane setunggal kalih 3 rukun Islam sampurna bukane kendang dados Salat sayang tinggal doke tidak bukan Maghrib pagi sajangkepe Ayo ganti kita iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedina santen lan telaga masa sing kuasa yen kepareng desa muda Yeah.
Iki nek tembange dhewe tembange wong Jawa bersatu. Bersatu piye? Tembang siji nggo joget wong telu ya penak banget. Nek tembange dangdutan anggere senggolan terus dadi kepruk-keprukan, jotos-jotosan. Minuman keras. Oh iya terus. Heeh. Iki ya anget-angete diparingi iki, Reng. Lah iki apa iki? 500. Wah, Truk dibuka truk. Mengko aku rasa njaluk go bocah-bocah ning wis bubar. Nek nganti saiki mendem klenger kaya malah dadi gawe. Oh iya, sing maringi ya penembane kuwi sing ndawuhi penembane Mbah Mario. Wong tuwa kok nyontone ya truk. Dhek ora gelem ning sebotol. Kudune papat. Diunjuk didol. Iya. Rukun Islam wis diaturke. Heeh. Iki bocah loro jumeneng meneh. Jumeneng. Heeh. Mbak Lian karo Mbak Esti. Iya, bagus. Apa, Nduk? Nggih menika wonten sing ngersakake lagu Mas Gareng. Lagune apa sing dikersake? Ngersakake ali-ali. Ali-ali. Ning wau sonten sampun. Oh, kok ya senengane fotokopi. Pripun? Suket teki mau ya jaluk meneh. Heeh. Nggih. Ya harus diderekke, heeh. Ugi wonten sing ngersakake lagu Pak Zain Juragan Sapi menika ngersakake Caping Gunung. Nah, apik kuwi ning bahasa Inggris. Bahasa Inggris ki mountain laken. Kok mountain laken? Mountain is gunung, laken is caping-caping gunung. Ming siji kuwi in the sky on the star my darling. Apa yen ning tawang ana lintang. Nganggo bahasa Inggris. Iso apa? Lho sekolahe terus sekolahe aku mbiyen genah nang SMA Petanahan lulus. Kelas 1 dijebolke kon metu aku. Nek ngerti bahasa Inggris 1 tekan 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Cah lanang the boy, cah wedok the girl, pak guru the teacher, nek meja the table, wit gedang the box. Lah kok the box ora ngandel takono karo Pak Lurah wit gedang tak jenenge the box. Oh. Nek jam bahasa Inggrise o'clock. O'clock. Nek jam 1 1 o'clock. Jam 4 4 o'clock. Jam 5 5 o'clock. Jam rusak o'clock. Oh, wedhus. Sing angel ki nek bahasa Inggris terus apa grammar-e. Waktune terus saiki karo wingi beda. Nek saiki eat, heeh. Nek agek mam eating. Dadi beda-beda terus tambahi ing. Nek mlaku walk dadi walking. Menyanyi sing dadi singing. Iya. Nek liyane kuwi cet dadi ceting. Tubel dadi tubeling. Ming waton tambahi ing. Oh alah, wedhus temenan iki. Kowe ngerti apa? Bahasane Inggris pom bensin? Ora ngerti. Gareng? Ora ngerti. Contoh pom bensin. Apa bahasa Inggris pom bensin? Apa? No smoking. Kok no smoking? Ora ana tulisane no smoking. Kae ora entuk udut, nyatane no smoking kok ana temen. Ya ming kuwi. Ban mobil kowe ngerti bahasa Inggrise? Ra. Kowe ngerti? Gojir. Kuwi merek. Ning nyatane tulisane Gojir. Bodho kowe. Ora ngerti akono karo Pak Guru mesti bijine abang. Ya nduk aja dituruti. Dagangane kokean kaneh men. Dibawani to, Nduk? Dalem nggih nderek. Iya. Caping gunung menika nggih, Mas Gareng. Iso wae. Kono. Pripun, Pak? Oh, dijenggleng nggih. Hati-hati nek piringe pecah. Niki kalih ngadeg napa ndegem, Pak?
Waduh, bagane sapa iki sing ora dipangan iki? Ya karo jumeneng. Mike piro kabeh cacahe? 3. Nek 3 sing ngadeg ya wong 3. Nggih. Heeh, 3. Awas sing tak tuding kudu ngadeg. Sing dhisik dhewe esti jumeneng. Heeh, ngadeg. Nah, tak ndudung, tak dudung, tak dudung, tak dudung. Heeh. Sing angka 2 Mbak Lian Sindu sing klambine itu. Dah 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 dah. Aduh, jajare wis deg-degan iki. Deg-degan ngopo nek kon ngadeg ayo. Aku kuwasa karo ora bayar. Heeh. Saiki bacute sing saka mendi? Saka Tambak. Saka Tambak. Mbak Sutiah bojone Buta Cakil. Tung tung tak tung tung. Tak tung tung tak tung tung. Tak tung tung tak tung tung. Jumeneng karo bawa mik. Ayo, jumeneng. Monggo, Bu. Heeh. Kula taling. Heeh. Ayo jumeneng. Monggo. Heeh. Kepiye? Oh, lempoh bokonge. Digenti sing saka Wonosobo. Saka Wonosobo, heeh. Ya. Oh, dadah. Ya wis loro ora apa-apa eman-eman. Sakniki nggih. Ha iya, pesesukno. Selak bubar. Saben wengi botolnya dilimpang. yen memajang mung karo janur kuning Garapan anyar iki, Tru. Heeh. Garapan anyar. Garapane pengantin anyar ning Gejleng. sing pengantin anyar ning pundi niku? Urung udah ngerti to? Dereng. Sing pengantin anyar aku sing ngendi? Sing nyekel orjen. Sing orjen kalau sing mayang mau awan. Heeh. Sesuk tanggal 17 dihormati arep pentas. Tanggal 17.
Aku trimo numpak pit motor wae Truk ora milu mobil. Sebabe apa? Kondangan nang Ayam Putih. Iya. Panas udan, udan panas, aling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarta Dados
rong pes mencolot. Oh sepes. Gudang garam merah. Heeh. Tulisannya ya abang. Abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Ki Dalang. Niki saking Bapak. Ajeng nyekar lagune Satirun. Nyuwun lagu Pandan Lor. Pandan Lor ki desa. Iki tulisane ajeng nyekar Satirun nyuwun lelagon Pandan Lor. Jam 12 bagus adine sak badanipun ngaturaken matur agunging panuwun. Tanda tangan lagu Satirun. Le maca diwelak-walik ora genah. Nek ajeng nembang monggo ora usah dadak nganggo rokok-rokokan ketoke saru, ndak dianggep didagang. Nyawer nek panjen tegel nggih ora usah nyawer ora apa-apa dikesake ya ora saimit nyuwun pangapunten kalian Bapak Lurah para kaspan ingkang tesih lenggah kene Mas Satirun pinarak munggah panggung waton sopan. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Asma Satirun. Nggih, leres. Oh. Saking Pandan Lor. Nggih. Nggih, kula saking Pandan Sigegek. Pandan Sigegek ki ngendi Bantul, Truk. Kono nggon wingit nggon angker. Heeh. Monggo. Sing iso diderekke. Ning kalih oyak-oyakan wektune wis meh jam 2 kurang 3 menit. Heeh. Nggih, langsung kemawon Kidalang niki lagune jam 12. Jam 12. Nggih. Ya. Jambu sing abang nggih. Nggih, sing abang mawon niki. Jambu sing mateng. Heeh. Sing abang iki jambu Dirsana kok.
durung layak jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wonten layang malih njaluki loro ning selagu mawon. Saka sapa? Saking Bapak Cepor saking Bendo Garap ngersake lagu Sayang Dua karo Jambu Alas. Jambu Alase pun kantun Sayang Dua. Sayang Dua. Monggo Mas Cepor saking Bendo Garap pinarak. Minggah napa cukup penyanyine mawon? Wonten piyantunipun paringipun rokok matur nuwun. Cekap penyanyi nggih. Ya jumeneng caloro nduk. Iki lagu sing terakhir. Dan cekat-ceket oyak-oyakan wektune. Sayang Dua. Jumpa
Nuwun sewu jam 2 punjo 5 menit. Damar Mancung Cinepet nggih niki. Nek nanggap wayang isih neng dangdute, ning nandang dangdut ora neng wayange. Awit nek nanggap wayang mesti sing nonton lenggah temata rajin, silah karo ngantuk. Tole nderek ndaramu Janaka. Nggih, Pak.